Mboten, Pak. Aja. Mboten nek nakal. Ditanduki nyamari. Bapaknya ki ben ora tau ngono lho. Tenan. Napa nggih, Pak? Oh, aku ki kejaba makmu ngomah ora. Ora tau mlinguk ngiwa nengen aku sanane ngener nyewiji. Pokoke pesene Pak Mbuh sampeyan kudu sinau sing tenanan, sinau sing iso nganti gawe puase kiai sepuh Bapak Ibu nang dalem. Nggih. Nah, terima kasih nggih. Wah, suarane ya arek apik. Diwet-wet aja sok seneng ngemut permen. Mboten, Pak. Men awet ora gerok suarane. Ya, ganti saiki nang panjenengan iki. Ya, mau ana sing kersake katresnan jati iki nek tak pasake cah loro iki antarane kuwi trimbil karo trinil kuwi. Cah loro kuwi trimbil karo trinil. Kuwi sing tukang nyempolai, sing tukang nyempolai aku ya mung cah loro kuwi kok. Adi-adi ini wis jane ora bejaji. Ayo nak ngadeg nak, mengko gekku bar sampean terus Mbak Elisa dan Mbak Anting lagi. Ayo nak ngadeg. Siap, awas ngadeg. Hei. Pacul-cul belengan. Nyuki bakul. Gembelengan. Pakul beriman, segane tadi salatan. Pakul beriman, segane tadi salatan. Kunjul, belengan. Nyugi bakul. Gembelengan. Pakul beriman, segane tadi salatan. Pakul beriman, segane tadi samansi. Nggih, sugeng dalu no, wah dengaren Subasita karo aku. Biasane nek ngene iki sugeng dalu leh ngono kuwi karo aku ya. Ya, mboten tahu kok. Oh, ora tahu to. Sing muni leh ngono iki sapa? Nggih. Ora ya, ora iki cah jore sembarang wis to. Sing senengi wong loro, sing kira-kira musike bak. Lho. Nggih. Niki ngaturaken manjing ratri mawon. Manjing ratri. Oh ya, mau ya ana manjing ratri lho. Nggih. Heeh, diaturke. Ngapa kok nama direne ngapa? Nilai tulisane kok. Lah, aku ngerti gawe. Aku watake kowe saiki wis ngerti kok nek Ris. Napa to? Kowe jan saiki iso sakwise iso nyeleki jan wis kaya lekiki sak jurang kok kowe iki ora. Lah wong jenenge wong Rekoso ngono. Heeh, iki ya ngono kuwi Pak carane. Oh iya, ya bener. Sing setiti kok ya, Kak ya. Nggih. Sesuk kowe ning Sena ya, kowe nyanyi ning Sena ya. Nyanyi ting sena. Kowe mangkat ket esuk. Kowe ora mulih bengi bablas wayangan ngono. Lah nggih wis kok esuk tekan esuk kok ting. Malah wingi Pak Dir, kowe muni Pak Dirdo wis pesen karo aku. Lah pripun? Sesuk Denok Riris nek iso kon dina Jumat kon tekan kene. Kon apa? Lho kono kan digawe ngewang-ewang. Mbok dhewe nang kono ora apa-apa kok ya kowe iki ora. Godhog-godhoge wedang. Njur kon melu ngirisi lombok. Heeh, ora apa-apa. Ya mboten apa-apa penting aja kon melu ngusungi lemi ngono. Ora. Kae wis ora nganggo lemi, nganggo pupuk, nganggo rabuk tabur kok. Ngino. Ayo. Manjing Ratri bersama duo wek-wek. Ya.